jelas ke karo wong tuwa. Ya dan jelas nih mas. Wes lakoni tekan semene, ne akhire bakal bubar pisan. Pokoknya aja meratapi nasib. Kowe kekodo tresno karo wong liyo. Ngelali kowe sing tau omong dewe kapan nglakoni tresno tekan tuwa ora ngeli omong. Saiki hatimu ono wong liya. Aja nangis ya.